sisi ragaku Mas sonantu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku aja citra ing janji mung karo aku nganti tekan ning pati Doni mas jatuh hatiku tresnomu mong lamunan semu nyawangin dasamu gawe sesamatiku sampe sun tresno sliramu ananging ati mangu mangu enggal kandengan astaku ngronceng kasatyantu Joni mas sira kasonan tapi mapane kedaton hati enggal sun gandayasanmu sondi dicitadya sisi ing ragaku Mas sunatu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku aja citra ing janji mung karo aku nganti tekan ing pati ayo prakanca kaweruana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kalawan ngaji Aji lamun kuwasa ayo prakanca kaweruana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kalawan ngaji apik pindhone lakoni salat kaping talune bayar zakat ping pakosono wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun kuwasa
kesian Pak Depan. wajib kae lanang wadon lurung ilmu wajib kae lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen durung rusak bodomu ojo liren yen durung rusak bodomu namung sunah nulungi maring sembahyang namung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang lab apa terus wajibnya apa ayo apa ayo ini main latihan ra wih ada nanti ya lagunya apa ngelamu iku jalan-jalan Raiso tapi bukan sih ayo apa piye kuwi campuran kok teko di gabung ngono apik iki ya jajal ya ada yai rali latiku mong ngamarga kotam petresnaku rino lan wangi sliramu tak tunggu nanging jawabanmu laran di hatiku cayu imangono tresnaku ojo mau gawe bingunge hatiku urip lan hati mong kanggo sliramu kirana sing nambani saliyane sliramu pujane ati katresnanku ginawa tekan ning pati dewang ayu
pujaan hati sana jata nganggo korban nyawa Gusti lamu aku mesti lila tare wangi aja kaluwarga tunggu nanging jawabanmu larani hatiku Jocayu imbang tresnaku ramong gawe bingung hatiku urip lan pati among kanggo sliramu Jocayu kok tegane hatimu omong hati kirana sing nambani saliyane sliramu bujane hati katresnanku ginawa tekaning bati Jocayu adinda pujaan hati senajan to nganggo korban nyawa nggo sliramu aku mesti lila tare wangi aja keluarga nanging biyen malah menggawe lara nanging biyen malah menggawe lara Mafailatona mafai Salamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafai Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi Ya Irfani ronce gombang langsung aku ora ubah Ya Irfani ronce gambang wangine mupyan kumilang ojo sira mengo miturut dawuhe pangeran Ya Irfani ronce gambang wangine mupyan kumilang ojo sira mengo miturut dawuhe pangeran monggo langkah ingkang sakeca urip sirane ngalam donya kowe ora kana semaya terus apa let terus apa Mami ingok jane ingok sapa? Ayo omome wis kondang. Lho, kita pemuda. Kita pemuda iki arep nandi? Depan lho. Arep-arepan apa arep maju apa arep mundur?
Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Apa? Serapa lopone? Lagu apa? Ayo, maju. Yen lunturo etarane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sasire dhewe. Ora semboto mbiyene saben dina wong tansah madoke saben kepedo tambunge ora rambo katio Ngluturke tresno ditambah nomrene tiwas datawa larane nanging apa sejatine ora liya mung saksire dhewe. ora semboto biyene saben dina wong tansah medoke saben kepodo kampunge anggrarepo dadi tuweke. Ora maite kala mongso kawe dewasa mono nganti bisa angluturke tresno. Ditambah nomrene tiwas detawa larane nanging tapa sejatine ora liya mung awake dhewe. Dadi boleh nyuwun kurang. Tak kira saiki. Roja mengatakan doa atur pasukatan kaum tiga.
Seni Griyan Waton utawi monolan saking katang-katang les karimba. Rotet dengan sekawan Kevin Rotet kreasi dewasa. Oh, malah jebule kelem pisah ning kono tak kira. Oh, iki dadi ora to. Ora ketok ya. Dadi yo celak-celuk. Apa ora ketok? Ayo ora ketok kok. Karang wis nggo kacamata, gek dasare wong ya ireng alah ning ketok untune tok jebule. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane kuncang. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane kuncang. Zaman wis akhir, donyane sungsang. Makmume kinter, imame ilang. Apa? Nah, kepiye? Oh, dadi. Ayo kuwi gen dadi yo iso, wong karang donyane iki ya wis saya tuwa. Apa? Mangane gek ndang do tobat. Oh. Lagune apa? Siksa kubur ah. Siksa kubur. Ono tangis. Oh, apa? Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat. Pacak kula mugi Allah paring iman. Salah paring sekarat lan terus mati. Nuli pandem ing kuburan ketakoni. Aranipun kang takon mungkar lan nakir. Lamun wong oleh iman lewat pikir. Lamun wong ditakoni magap-magap, partakone malaikat getap-getap. Malaikat nuli munggah maring langit. Ora suwe bumi kuwi enggal japit. Lamun wong ditakoni magap-magap, para takone malaikat getap-getap. Merasa dosa ing kuburan mlebes meles. Nuli kodho malaikat ngasih ambles. Malaikat nuli munggah marang langit. Ora suwe bumi iku enggal nyepit. Ngelmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya kaya ndang suwari. Yen ten catur prantane ra mari-mari. Yen ten turut munggah swarga ilang kori. Wis. Yo. Arek pamit kok. Arek joget Pamit neh. ki wae, pamit ki wae. Arek pamit ki.